utawi iki ku mertelakaken janajah ma yajibu lil maiti utawi kiku barang kang wajib iya ma lil maiti khusus kanggo mayit idza mata ahadun minal muslimin tatkala mati sapa wong suwiji saking wong muslim ubturidu alal baqin fardhu kifayatin arba'atu asya'a mangka den pardukaken den wajibaken ingatase sekekarine wong muslim fardhu kifayatin kelawan fardhu kifayah arba'atu asya'a apa papat sekehe perkara siji gusluhu ngadusine mayit wa takfinuhu lan kaping do ngebungkus ngafani nene mayit wa sholatu alaih lan kaping telu nyolati ngedoaaken alaihi ngatasé mayit wa dafnuhu lan kaping papate nguburé mayit mendeme mayit guslul maiti utawi kiku mertelakaken ngadusi ngadusi mayit wa qalu guslihi ta'mimu badanihi bil ma'i marratan wahidatan lan utawi luwi kedik-kedik ngadusi nene mayit iku ngeratakaken badane mayit bil ma'i kelawan banyu marratan wahidatan kelawan seambalan kang suwiji kelawan sambalan kang suwiji wa akmaluhu ayyakuna salasata marratin lan utawi luwi sempurna-sempurna nega guslihi ayyakuna iku arep yen tanai gaya guslihi salasa marratin iku telu iku kelawan telu pira-pira ambalan siji bisabunin au nahwihi siji kelawan sabun atawa umpamane sabun atawa bimain qarahin banyu kang bening ghaira makhlutin banyu kang ora den campuri apa-apa si atawa iga bikafurin banyu kalawan dicampuri kafur kapnul mayiti utawi iki iku mertelakaken ngafani mayit wa qalul kafani saubun wahidun yasturu auratal mayit lan utawi luwi kedik-kedik ngafani saubun wahidun iku dodot kang suwiji yasturu kang bisa nutupi ya saubun wahidun auratal mayit ing aurate mayit wa akmalu lirrajuli salasu lapa ipa lanutawi lui kedik-kedike ngafani lirrajul kang go mayit lanang salasu lapa ipa iku telu pirang-pirang lapis wa komisun lan ditambahi komis wa amamah imamah lan ditambahi sorban walil mar'ati izarun wa khimarun lan kedue wong wadon lan kedue mayit wadon izarun iku ditambahi iga izarun tetapi wa khimarun lan kerudung wa komisun lan komis walipapati walipapatani lan pirang-pirang lapisan as-salatu alal mayyiti utawi kiku mertelakaken salat mertelakaken nyolati alal mayiti ingatase mayit wa kaifiyatus salati alal mayiti ayan wiya asyakhsu as-salata alal mayiti
Lan utawi tata cara nyolati ing atase mayit iku arep yenta niat asyaksu sapa wong jumengkrengan siji. Hasolata ing salat alal mayiti ing atase ngedoakan mayit. Wayukabbiro lan bakal takbir iya si syaksu takbirul ikhram. Kaya takbiratul ikhram atau kelawan takbiratul ikhram. Sumaya qra al-fatihata mangka kari-kari maca fatihah ya si syahsu al-fatihata ing fatihah sumayu kabbiru mangka kari-kari takbiri gaya si syahsu sumayu salliya mangka kari-kari maca selawat gaya si syahsu ala nabi ngata sekanjang nabi sallallahu alaihi wasallam kama pita syahudi sholawat ega kaya ma sholawat kang tetep ya ma fit tasyahud ing dalem tasyahud sumayu kabbira mangka kari-kari ga takbir maning ega ya si saksu sumaya da'u lil maiti mangka kari-kari ga ngedoa akan ega ya si saksu lil maiti khusus kanggo mayit binawi kelawan umpam nilapan lawan umpamane doa Allah magfir lahu lamun mayit lanang lamun mayit wadon Allah magfir laha iga warhamhu warhamha warfu anhu warfu anha waj'alil jannata maswahu maswaha wes iga semono enggang doa kenene sumayukabbiro mangka kari-kari takbir maning ya si saksu suma yusallimu mangka kari-kari uluk salam iga ya si saksu qailan hale bari ngucapaken ing lapan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono yusallimu qailan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh intati sholatu peragat atawa nerima notog as-salatu apa nyolati imayit dapnul maiti wis disolati meranai gedigawaning kuburan utawi keko mertelakakan ngubur mayit yajibu dapnul maiti mustaqbilal kiblati wajib apa mendeme mayit atawa ngubure mayit mustaqbilal kiblat hale kang ngadep kiblat si mayite bihufratin syarat iji ing dalam kekedukan tamna ukang bisa nyegah ya si khufrah duhuro ro'ikatihi ing dohir mambu bangkene si mayit wa takhrusuhu lan kaduane lan kaduane gasi khuprohe iku takhrusu kang bisa ngejaga lan kang bisa ngeraksa atawa ngejaga ya khuproh hu ing si mayit min nabshis sibai saking ngeduke satogalak saking den keduke atawa dikeduke satogalak wa yusannu lan den sunaken ayud fana fil ahdin apar pienta ayud panu den pendem igaya mayit fil ahdin ing dalam lelandak wa ayusattaha qabruhu lan den sunaken maning apar pienta den gaeni pepayon kang deni umbuk kang deni ngumbuk qabruhu apa kuburanane si mayit bila binain kelawan ora laku dibangun kelawan ora laku dibangun wala tajesisin lan ora laku disemen asyahid wasiqit asyahid utawiki iku mertelakakan wong mati syahid wasiqtu lan bayi keluron sikit asyahidu tawi aran syahid man kutila iku wong kang den bunuh yasiman iku wong kang den bunuh iga yasiman den pateni yasim wong
iku wong kang mati atau den bunuh yasiman pi ma'rakatil musyrikin ing dalam tujuanane merangi wong musyrikin ing dalam ma'rakah merangi wong musyrikin. Adapun sikit lan utawi sikit al waladun nazilu qabla tamami iku bebayi iku anak kang lahir qabla tamami sedurunge sempurnane walad aqalul hamli ku 6 bulan berarti di bawah 6 bulan di bawah 6 bulan iku arane sikit di atas 6 bulan iku arane bayi lahir amma syahidu pala yugsalu anapun utawi wong mati syahid pala yugsalu iku mangka ora laku den adu siya si syahid wala yusalla alaihi lan ora laku den solati alaihi apa yang ngatasi syahid bal yajibu alaihi balikan tawajib alaihi ngatasi syahid syai'ani apa rong perkara pakot aik mangka belaka dising rong perkara puniku atak pinu wadabnu siji dibungkus wadap nulan dikubur aja diadu si maning oh dibungkus baiga pahan lan maning aja dicoplot tiga kelambi sing dienggo perangi senajan belepotan lan getih karena iku gona saksi wasikto lan utawi hukum lan utawi hukum sikit awal lan utawi hukum sikit ini stangala sarikhan iku lamun ngejerit iku lamun ngejerit ya si sikit sarikhan ale sarikhan ngejerit wa hukmuhu mangka utawi hukume si sikit kal kabir iku kaya mayit gede maksude disolati diadusi disolati diku dikapani dikum wa inna jalan lamun lahir ia si sikit maitan ale wis mati maitan ale wis mati wa qadara khalquhu ale teman-teman dohir khalquhu apa kedadianane si sikit wis ngerupa wong walam yusalla alai mangka ora laku den salati wa qad hale senajan ngono hale senajan teman-teman dohir apa kedadianane sikit wis ngebentuk senajan ngebentuk lam yusalla mangka ora laku den salati alaihi apa ingatase sikit ega ingatase sikit sing lahir emat bali ajibulau salah satu asya'a balikan tawajib igalahu kedua si sikit salah satu asya'a telu seke perkara siji al guslu watak minu lan kaping telu ega takpin dibungkus wadab nulan kaping roro iga dabnu di kubur wailam yadhar khalqau lan lamun ora dohir khalquhu apa kedadianane si sikit durung-durung rupa manusia lam yajid syai'un mangkora wajib iga syai'un apa swiji-wiji ora wajib diadusi ora wajib dikafani ora wajib di kubur buang lah aja kudu dua tata krama iga dikubur nih sunnah dikubur at-taziyatu utawi kego mertelakakan takziah ngelayan ngelayan diku takziah iku idukhulu surur ning uang sing ditinggal ditinggal mati ditinggal iki status saya dadi rangda atau status saya dadi dun duda wayusanu takziatu ahlil mait lan den sunaken apa ngelayat apa ngelayat ahli ahli ne mayit qabla dafni sedurunge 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 dipendem si mayite sunah kadang ngelayat diga sedurunge dipendem
wa badau lan santase dipendem ila salasati ayyam sampai telung dina. Ning kene mah biasa tahlil ya. Ning kene mah biasa tahlil budaya ning ngelaya deh. Wala basa bil bukai alal mayyiti. Lan oranana iga baksa. Lan oranana bahaya bil bukai kelawan nangis. Alal mayyiti ingatase duhur mayyit. Ora apa-apa nangis mah. Anapan sing ora oleh mah aman nuah. Aman nuahu wa syaqqu saub wa du'aul jahiliyah. Anapun utawi iga nuah sesambat. Nuah iku sesambat iga aduh Bapak Isun. Aduh Bapak Isun iga premen iga Bapak Isun. Ninggalkan kita iku. Ninggalkan keluarga masih cilik-cilik. Ninggalkan bae Bapak murawara-wara. Iya murawara-wara iga mati nih. Anapun utai sesambat dudu nangis, hari nangis mah diwenangaken. Iki mah sesambat, wasyaku saob atawa iga nyuek-nyuek kelambi, ngacak-ngacak kelambi, ngacak-ngacak kamare, ngacak-ngacak umahi, beke kawin telung dina, wis kakange mati iga, padahal lagi pengantin anyaran. Lagi sedengi mesra-mesraan umur marawaru ya. Waduh ega. Wa du'aul jahiliyah. Lansing orang-orang doa jahiliyah. Ngedoane kaya doa jahiliyah. Binahwi. Wah jabala. Aduh gunung isun. Jabala ya. Wah jabala atuh gunung isun. Premen ini ditinggalkan premen ini. Lamun ditinggalkan. Haramun mangkaiku hukumnya haram. Nuah syakusawab du'aul jahiliyah. Ari buka ma. Nangis ma. Ora dari apa-apa. Ora apa-apa hukum pikih ora apa-apa. Wenang. Ya, sing penting aja ngejerit-jerit. Nuah ngejerit-jerit. Ngacak-ngacak rambut. Ngeguntingi pakaian kusing roli hikmatu guslil majiti wa takfini wa sholati alaihi wa dafnihi utawi iki iku hikmahe rahasia ngadusi mayit lan ngebungkus mayit lan nyolati ngatasi mayit lan ngubur mayit al insanu hina tawfiya kharaja min hadid dunya alfaniyah ila liqa'i rabbi wa daril akhirah utawi manusia hina tuwfiya iku waktu iga den wafati aja den wafati be walaupun majul manane iku waktu wafat iga ya insan hina tuwfiya iku waktune wafat iku waktu wafat iga si insan kharaja iku ben kono al insanu tawi insan khina tuwfiya ing dalam waktu wafat iga ya si insan kharaja iku metu iga ya si insan min hadi dunyal faniyah saking iki dunya al faniyah kang rusak ila liqa'i rabbi metu iga menuju siapa menuju liqa'a rabbi berjumpa dengan tuhane al insan berjumpa dengan Tuhan dengan Robnya al insan wa daril akhirah lan berjumpa iga menuju desa akhirat wa ilad daril akhirah lan menuju desa akhirat lihada karena iki kharaja min adi dunyal fania ila liqai rabbi wajaba alal muslim al ahya wajib kehukuman terhadap wong muslim kang sing urip-urip sing masih pada urip kehukuman-kehukuman ayag siluhu apar pientang adusia si muslimin al ahya hu ing si mayit atau hu ing si insan lialqa rabbau derpon yentat petemu ia si insan rabbau ing pengerane insan nazipan hale suci hale bersih pamakana yalqau fi sholati kaya olehe ana ya si insan yalqa iku petemu ya si insan hu ing rabbihi
fi sholati ing dalam waktu sholate si insan. Wa huwa hale utawi si insane hayyun iku masih urip. Wa ayyukafinuhu lan igarep yen taiga ngapani ge si muslimin al ahya. Ho ing al insan li alla yalqahu. Derepon yen tarap yen tah iga ora-ora yalqa derepon yen tarap yen tah derepon iga arep yen tah ora petemu iga ya si insan hu ing rabbi wa huwa law tawi si insan uryanun iku wawuda aja sampai wawuda iga si insan ama hikmatu sholat alaih. Anapun utawi hukum nyolat hikmah, anapun utawi hikmah nyolati ingatase mayit, fali ayyadu wal muslimuna lahu bil magfirah, iku mangka yak tiga, fali iku mangka kedue, arep yen tang doa akan al muslimuna sapa wong muslim kabe, lahu kanggo si mayit bil magfirah kelawan magfirah, kelawan ampunan pakot tanpa ulmayita dakwatun mangka teman-teman ngemanfaati ing mayit dakwatun apa doane min dakwatihim saking doa doane si muslimun al makbulah doa kang den ijabah kang den terima pasti iga ana bae salah satu sing diterima doa doane uang sing nyolati pasti ku yakin. Yakin iga ana sing diterima salah satu. Embu kabeh masalah satu pasti ana sing diterima ari aran kekumpulan mual pada iga. Ana sing ikhlas, ana sing riya, ana sing pengen amplop doang. Ana sing ora bisa jampe-jampe ni acan asal ngebaris si isin doang wis tua diajak deng bebaturan ane ora nyalati uang mati-mati acan mah. Premen kita ning kus mati iga. Bukanlah kasing nyolati. Wa wajib alaih maidan dapnu fi jawfi turab. Dan wajib alaih mengatasi muslimun aidan kelawan maning. Dapnu apa ngubure mayit fi jawfi turab ing dalam jawfi turab. Jerok lemah. Wajib iga dikubur. Kubur ning jero lemah iga. Naon sebabna dikubur ning jero lemah iku ikhtiraman lahu. Karena ngemuliakakan lahu kedua si mayit. Cobalah mun diuntalakan kaya bangke baik ya. Laka orang ngemuliakakan amat ya. Atau diduruk, coba diduruk. Idi, diduruk. Diduruk dibakar iga pahat. Budaya apa ya? Budaya Hindu ta? Dibakar ya? Wong mati dibakar. Ih kerunyane. Penun abune iku bakal dihormati. Waduh. Cingendiku ya tegre ya. Ajaran budaya kumawi sebodoh kumah. Bodoh iga. Wadapan iga. Menurut deweke iga keyakinannya manusia iku terbuat dari api. Api iga. Terbuat dari api. Riwang Islam terbuat dari tanah. Orang mah tanah, api, angin, anasirul arba'ah. Jadi wong tarekat mah ya banyak. Jadi wong tarekat mega manusia itu diciptakan dari anasirul arba'ah. Angin, api, api, air, angin, tanah hingga iku manusia iku membutuhkan iku laka angin modal. Laka banyu modal, laka geni modal, laka tanah modal. Salah satu ne laka be, atuh manusia mual bakal urip kabeh salam dunia ini. Wadap anlan karena, ega karena nolak. Siji elate ega karena ngemuliakakan dikubur ning jero lemahiku. Lan kedua ne de karena nolak liro ikhatil karinya. Kanggo iga mambuk-mambukan buacin atau kang den sengiti kang suwangit atau bahasa kita mah mambuk ora en
enak, nyegah dari bau busuk, bahasa ikinnya ya, bau busuk, bau tak sedap, bakal nyakiti sedesa lah menurut dikubur. Lagi sedina nih sing mati nih teluk, beus lumayan nih, mampu nih sekampung ya, lumayan lah menurut dikubur. Bukan bisa aja umpamanya bisa orang mampu diobat pengawet, itu tetap baik. Laka elat sing pertama nih ikhtirom, ikhtiromani orang memuliakan dipajang, deh. Dipajang, ya, dipengawet dah, dipajang, duh. Sega, hatamiga pahad jodseje, terus pahad, terus ya, di itu. Jeng ketelu ni keroron di aduh. Anirai mega az-zakat. Az-zakatu utawi keko martelakakan jejekan, wi jejekan. Zakat utawi keko martelakakan zakat. Apa zakatiku membersihkan uang Islam harus bersih sebelum kita bertemu kembali ke Allah. Sebelum kita kembali ke Allah, orang Islam harus bersih, bersih hartane, bersih badane. Alasyaul lati tajibu fi az-zakah. Utawi kiku pirang-pirang mertelakakan pira-pira perkara kang wajib. Kang wajib pia ing dalam alati az-zakatu apa zakat. Tajibu zakatu pi khamsati asya'a wajib apa zakat. Ing dalam lima seke perkara. Siji al-mawashi. Pira-pira ingon-ingon. Wahyalan utewa mawashi. Iku siji ngingu ontak. Ngingu ontak iku wajib zakat. Wal bakor lan ngingu sapi, wal jamus atawa ngingu jamus, ngingu kebo, wal gonam atawa nginum, ngingu embe, wes ngingu bebek, ngingu ayam, laka, atung koku mega, profesi ngkone Melayu ne, ga al asmanu wang ya. Lan kaping rorone sing wajib zakat, sing kaping rorone ga asmanu, yaiku pirang-pirang ngedueni harga, pira-pira harga asman sing berharga, pira-pira kang berharga ga pahad, sing berharga wayalan utawi asman adzahab iku siji. Iku siji dahab iga emas wal piddolan perak mutiara perak ya berharga az-zuru lan kaping telune wajib zakat az-zuru iku pirang-pirang pari al-akwat maksude dudu zuru maksude sesuatu sing dienggo makanan pokok sesuatu sing dienggo makanan pokok ning sebagian wilayah ning wilayah tempat ning setempat-tempat wilayah ya ning setiap-tiap wilayah apa makanan pokoknya iku kudu dikeluarakan zakate as-simaru kaping papate as-simar pira-pira bebuahan iki sing duwe bebuahan wahyalan utai simar samaru nakhli siji buah korma awet buah korma muat lan kaping atawa samarul karmi buah anggur wahadani lan utawi iki korma lan anggur gueru maujudaini iku ora anak sekarone di Indonesia ing dalam negara Indone
Saiki makai sing ngebon iki korma ing ngebon apa? Anggur. Akeh apa aja sing ngebon ang anggur. Ngebon korma mah durung ana mbo. Ana mana cuman durung terungu sampai tonan kono ku ya iki ne. Ning Indonesia. Urudut tijaro sing nomor 5 ni sing wajib dikeluarkan zakat iku yaiku urudut tijaro. Barang-barang dagang, dagangan, barang-barang dagangan itu. Syurutu wujubiz zakati fil masyiah. Duduk untung ya. Barang-barang dagangan ini, sing di zakat ini, dihitung. Duduk untungnya ya. Syurutu wujubiz zakati fil masyiah. Utawi kiku mertelakakan syarat wajib zakat fil masyiah ing dalam ingon-ingon. Yajibu iga tajibu zakatul masyiyah bisat bisitati syurutin. Wajib iga apa zakat ingon-ingon kelawan iga nenem seke syarat. Siji sing duene iku Islam agamane. Al-khuriya lan kaping done khuriya merdeka bukan abid. Al-milkut tam lan kaping telune milik kang sempurna nisob. Milik sempurna, bukan bebarengan, bukan apa. Hak, dua dewek, ad nisob, kaping papat nisob, kaping papat nisob, kaping limane mururul haul, ngelewate iga ngelewate tahun, satu haul, satu tahun. Asaumu kaping neneme iga diumbar, wawalanute sao, antar a'i kurpientang ngumbar sirah bila ma'unatin kelawan laka biaya kelawan orang anak nganggo biaya diumbar be balik-balik wis akeh apa didengok-dengok akeh ya akeh weduse akeh kebone ora diiki maning ora nganggo biaya maning ora diurusi lah diumbar diangone iku di secara orang nganggo biaya tulal am ing dalem sepanjang tahun au aksaruhu atawa lui ake-akean iku syarat sing wajib dijakati hari sing diternak beda maning kok ya kudu nganggo iga kitab-kitab sing jembar pembahasanane syurutu wajibiz zakat fil asman wa urudit tijar utawi iku pirang-pirang mertelakakan syarat wajib zakat bil asman ing dalem pira-pira asman naqd pira-pira berharga pira-pira kang berharga wa urudit tijarolan barang-barang dagangan wa tajibu zakat pihima lan wajib apa zakat ing dalem karone asman lan urudit tijaro emas lan urudit tijaro bihun sati syurutin kelawan lima pirang-pirang syarat. Al-Islam siji Islamani. Al-Khuriyah kaduane Khuriyah. Al-Milkutami ketelune Milkutam. An-Nisob lan Nisob al-Khawlan anane Khawl. Syurutu wajib zakat bizuru. Utawi kiku mertelakakan syarat wajib zakat. Bizuru ing dalam pirang-pirang zuru. Makanan pokok. Watajibu zakatu zuru. Lan wajib apa zakat pari bisa lasati syurutin kelawan teluk seke syarat sijiga ayakuna mimma yajra'uhu al-adamiyun kelawan arep yenta ana iga iya zuru mimma yajra'u istiku saking mimma iku saking iga barangkang nandur iga hu ingma al-adamiyun sapa bangsa adami al-insanu tegese manusia kal urzi kaya gabah wa zurroti lan kaya pari wa zurroti lan jagung ana ni gaya kaping rorone ayakuna kutan mudaharon repienta ana ya zurune kutan iku kuat mudaharon tur bisa disimpen mudaharon mudaharon tur kang bisa den simpen. Kaping telune syarat kaping tetelune ayab lugo mikdaruhu nisoban. Arep yentah nyampe
Tumeka apa ukuranane zuru nisoban ing senisob. Wes surut wajib zakat pisimar. Utawi ke kumertelakakan syarat wajib zakat pisimar ing dalam buah-buahan kima. Wajib zakat usimar lan wajib apa zakat buah-buahan. Biar bati syurutin kelawan teluk sekehe syarat. Al-Islamu siji Islam. Kaping done huriyah. Kaping telune al-milkutam. Kaping papate nisob. Wasayakti bayanu nisobil kul. Lan mengko bakal teka apa. Nerangakan mertelakakan nisobe sekabehe. Nisobe sekabehe. Nisob zakat simar. Zakat pari. Zakat ma'awashi. Zakat apa. Murudut tijaroh. Nisobe. Bes. Maqadirul zakat utawi iki iku ukuran mertelakaken ukuran jezakat ukuran ngetuaken zakat zakatul baqari utawi zakat ontai utawi iki iku mertelakaken zakat sapi tajibu zakatu iga wajib apa jezakat alaman malakal bakor ingatase wong kang milik ya siman al bakoro ing sapi ida balagotat kala iga tumeka ada duhu apa bilanganane sapi salasina bakorotan ing telung puluh sapi oh wahwalan utawiya salasina bakoro 30 sapi dua 30 sapi nisobul bakor iku nisobe sapi. Sapa wonge sing ngedueni 30 sapi iku wajib setiap taune. Wajib pia mangka wajib pia ing dalam salasina baqara. Ikhraju tabi apa ngetukaken zakat sapi tabi'. Anake wa walan utawi sapi tabi' ibnu sanatin iku umur 1 tahun. Wa dakhalan manjing igaiya sapi tabi' pisaniah ing dalam umur kedua tahun ing dalam jalan rong tahun maksudnya setahun atau jalan rong tahun wajib upi arba'ina bakoro dan wajib iga ing dalam sing dueni patang puluh bakoro ing dalam patang puluh sapi ikhroju musinnatin apa ngetukakan bakor sapi musinnah. Sapi musinnah wahyalan utawi sapi musinnah allatilaha iku kang tetaplah kedue musinnah sanatani iku umur rong tahun wadakulat lan manjing igaya musinnah pisalisa yang dalam umur telung tahun maksudnya telung tahun jalan wis mengkonon sumakis mangka kering-kering ia sirah alal hisab ingata seiki itungan kamapil jadwal al-ati kaya tetap kaya itungan kang tetap ya mapil jadwal ing dalam jadwal kang bakal teka kowe gadi deleng bening kono jadwale man malaka 30 bakoro akhroja anhu tabian man malaka 40 bakorotan akhroja anhu musinnatan man malaka bakoro ya man malaka 60 bakoro tabi roro ya tabi roro man malaka 70 bakoro akhroja anhu tabi lan musina man malaka 80 bakoro akhroja anhu musinataini musina roro man malaka 90 bakoro akhroja anhu telung tabai ya tabai man malaka 110 bakoro akhroja anhu tabian wa musin nataini onta musin ai bakoroh sapi musinah roro ditambahi siji sapi sing masih tabi wa man malaka 120 ya 120 ngundake iku 10 20 ya meranakan ya 20 ya pertama sing telung puluh 10
Terus 10-10, 30, 40, nganclok 20 tahun, 20. 40, ngedueni 60, ngedueni 70, nganclok ngedueni 70, 80, 90, 10, 10. Ya, 10-10 ya. 30, 40, terus 60 ya. 60 ya. 60 terus 70, 80, 90 nganclok rong puluh maning 110 110 110 140 140. Oh nun kok nganclok zakatul ghanam utawi ke iku mertelakaken zakat wedhus tajibu zakatu alaman malaka al ghanam wajib iga apa bayar zakat ingata sewong kang ngemilik ya sewong al ghanama ing wedhus ida balaga dudu tatkala nyampe iga apa hitunganane ghanam arba'ina syah ing 40 syatan ing 40 wedhus papiya mangka iku tetep ing dalam arba'ina syatan yajibu ikhraju syatin wahidatin mangka wajib iga pangetukakane wedhus kang sewiji jada'atin minadzani tegese sing uis kupak saking wedhus doen wedhus gembol wedhus domba wa huwa lan utawi gaya jada'atin minadzani allati la sanatun iku kang la tetep kedua iga jada'ah sanatun iku umur setahun lan manjing iga ya jada'ah ing dalam umur telu rongta atawa iga saking wedhus sania atawa saniyatin iga atawa iga wedhus sania minal makji saking wedhus makji wedhus kacang wa iyalan utawi sania minal makji alatila iku kang tetaplah kedua sania minal makji sanatani ku anak iku ro umur rong tahun lan manjing iga ya alati atawa saniyati saniyah manjing-manjing pisalisa ing dalam umur ketelu wa fi mi'atin lan iku tetap ing dalam duwe 100 lan 20 ikhda wa isyrina syatani lan duwe 21 121 wedus syatani utawi zakate wedus roro wa fi mi'ataini lan iku tetap ing dalam ngedueni mi'ataini 200 wa wahidatin lan siji berarti 200 siji salah susiahin utawi jakate telung wedus tukakan telu wapiar bangi miatin dan ikut tetap ing dalam patangatus ngedueni patangatus wedus arba usiahin semet ya apa aja utawi ngeluarakan patang wedus sing hargane pitung jutaan lumayan itu ya patang wedus pitung jutaan dikali papat dua 28 juta. Waduh, mangap. Wih, eman amat. Waduh. Suma pikul imi atin syatun. Mangka kari-kari iku tetap ing dalam saban-saban iga 21 swedus. Iga 21 swedus iga iku tetap ing dalam saban-saban. Ngancrok 100 maksudnya. Satun utawi tambah wedus ing. Siji berarti 400, 500, wedus 5, 600, wedus 6, 700, wedus 7 sing dijakatakan. 800, wedus 8 sing dikeluarakan ya sing dijakatakan. 900? 900 terus siji-siji bae setiap 100 iku siji-siji. Siji bakin akeh ya. Lumayan wis konon. Zakatun naqdain wal khuli utawi kiku mertelakaken zakat naqdain zakat naqdain iga wal khuli lan perhiasan tajibu az zakat wajib apa zakat alaman malakadab ingat sewong kang ngemilik iya sewong azab ing emas ida balaga wajnu tatkala tumeka apa timbanganane dahab isyrina miskolan ing 20 miskol wahwalanu ta isyrina miskolan yusawi iku madani yang isyrina miskolan homsatan wasitina
qiraman ing lima lan sewidak gram wa salasata akhmasin giramin lan teluk seperlima, teluk seperlima gram, teluk seperlima gram 65 65 3 seperlima gram. Semono ni sobe ya. Semono ni sobe ga. WC ga semono ga 65 gram bebes. 65 gram iku ikhtiyat bebes. 65 gram berarti wis niso. Wis niso wajib ngeluarkan zakat. Wajib wa yukhrija min dalika. Lan wajib ga perpien tangetukaken saking mengkono-mengkono. Hi isrina miskolan. Rub'ul usyri apa ngetukakan ing rub'ul usyri, ing rub'ul usyri wahidun sapa kang sewiji min arba'ina tegese ge ya wahidun wajib biga apa ngetukakan ya si wong ya si man min dalika saking mengkono-mengkono iga saking mengkono-mengkono wajib bigang wajib apa pian tangetukaken ya siman mindalika saking mengkono-mengkono due isrina miskolan rub al usri ngetukaken ing seperempat perpuluh wahidun min arba'in wahidun min arba'in apa siji wajib-wajib apa segeram min arba'in apa siji min arba'ina saking patang puluh obi ibaratin ukhro atawa kelawan nganggo ibarat kanggo wene isnaini ing roro wanispa lan separo pilmi ating dalam satus wahuwa lan utawi igaya rumul usri wahuwa lan utawi apa ngendi giramun wanispun wasumunun giramin iku segram lan setengah lan seperwalu gram ireku ireku paham segram setengah delapan seperwalu gram ya arep ningrong gram ya meren ya arep ningrong geram bae kono niga sebagian ibarat hari saiki mari hari istilah sing sejen mah segram min arba'in saking patang puluh geram menen rubul usyri 10 dibagi 10 ya rub'ul usyri ku ngitungnya 100 dibagi 10 di min 10 dibagi pap apa tolihe nah 2000 seteng ya 1000 100.000 dibagi 10 di min nah 10 dibagi papat 10.000 bagi papat Hah? 22.500 berarti dua duit 1000 oh nun dua duit 1000 Jakarta 2.500 ya 1M berarti Jakarta 2 juta oh nun 25 juta 25 juta GS semet 1M 25 juta wa yajibu ala man malaka al-fiddah lan wajib ingatase wong kang milik ya si wong pengen ngundak-ngundak ku kudu jakate ku kudu sing bener ya. Wong usaha mah ya pahad ya iki mah pengen sukses pengen lancar usaha nih bab jakate ora di hitung-hitung ketemu parek
Anane istidraj jika dengan Allah di luluh. Anane istidraj jika senajan lancar usaha ni. Tapi zakat ora dihitung-hitung. Si wong iku bakal peteng uripe. Ora kepenak dedalan ni gak paham kan. Wong mungkono niku. Karena lagi di istidraj jideng Gusti Allah. Wajibu alaman malak alfiddota lan wajib ing atase wong kang milik ya si wong alfiddota ing perak. Ida balago tatkala tu maka wajenunga apa timbanganane pilbo. Mi'ate dirhamin ing 200 dirham wa walan utawi ya. Lan utawi ige ya mi'ate dirhamin yusawi kumamadan ige mi'ate dirhamin sita mi'atin. Eko ing. Ing 640 gram 640 ger ayo kerja iga wajib apa arep yentah ngetuaken iya si man malakal piddo minha saking piddo he rub'al usri ing seperempat per puluh wadali kalanute mengkono mengkono iga rub'al usri sitata asyara giroman iku 16 gram wa yajri ala hadzal hisab lan berjalan higaya ya ya rub'al usri alal hisab ing atase iki hitungan kama fil jabla ati oh wis tinggal dibaca doang man malaka man malaka man malaka man malaka wis digeni jod jodol wa yajibu ala man malaka 60 rupiah waduh lan wajib ingatase uang kang milik ya si uang ing 60 rupiah pengen iki mapan rupiah Indonesia kang bangsa Indonesia ya. Kang bangsa Indonesia wajib aparep yen tang milik iga ya si aparep yen tang tukaken ya si man sing dueni duit sing dueni duit pira sing dueni duit 60 rupiah bunge mina saking 60 rupiah e rub'al usri ing patang ing sa ing per 4 per 10 ing rub'al usri wajib wadalikalan utawi wadalikalan utawi garub al usri rubiyatun iku serupiah wanis purubiyatin lan setengah rupiah serupiah setengah ngeluarakan ini wajajrilan berjalan iga yarub al usri ala hadal hisab ingat seiki hitungan kama pil jadwal al alti anunya singa dueni duit akeh kah ahad singa dueni duit akeh kah 60 rupiah mungkin diikakan dihargakan yang emas ya maukah emas berapa? 65 wis 65 gram ya 65 gram 65 gram ya harga emas umpamanya sejuta segrami umpama berarti duit 65 juta. Duit 65 juta iku wajib ngeluarakan zakat. Pira pada bae kaya naken rubal usyri dibagi 10 di min sing siji dibagi pak bapak. Wes koe gaman malaka man malaka amma khuliyil mar'ati min dahabin au fiddatin. Anapun iga utawi perhiasan uang wadon sing dienggo sing digenah deng uang wadon ora diucul-uculi min zahabin ora niat apa paham ora niat kekum awas beda ning Indonesia mah tuku emas iku niat kekum senajan ning Indonesia mah ning ana ning kene uang wadon niku nganggo emas iku duduk muhayyaun dodo apa ya dodo gona khusus iku emas gona perhiasan doa ya ditukarkan emas deng emane gak akan kekumpul endoli akeh dimin wis akeh mededol niat ngedok
niat ngedokon. Amar waliyul mar'ah. Anapun utai perhiasan uang wadon saking dahab au piddo atawa saking perak pala zakat pihi iku mangkoran anaz zakat pihi ing dalam kuliyil mar'ah. Ya, jareng iki nega. Ngonon. Jadi perhiasanku mah khusus perhiasan. Sampai ngenggoning awake iku 65 gram. Sampai 100 gram. Sampai 200 gram ning awake tapi khusus gona perhiasan doang duduk gona kekumpul berang-berang tahu asal jore ditukerakan sing bagus ononku dienggo ononku ya dienggo duduk ning kene mah lah gona kekumpul niat kekumpulnya ini niat kekumpul duduk niat gona perhiasan duduk niat kekumpul perhiasan mah sembarian. Berarti wajib bae, wajib dijakati bae, wajib. Wajib dijakati bae. Zakatuz zuru. Aran sing gona perhiasan mah sing ora di utak-atik. Gona iku doang gona iki. Gona perhiasan wong wadon, perhiasan wong wadon. Gunungku perhiasan nongku 100 gram ku terserah modelnya sing premen aja dedol aja dienggo guna perhiasan bengi dienggo tapi khusus guna iki guna perhiasan badane uang wadon orang didokon orang niat kekumpul iki mah kadang-kadang niat kekumpul terus dienggo ning anake ning bibine ai ning tetehe ning ikine ya niat kekumpul iku pada bae niat kekumpul zakatuz zuru wasimar ari niat mengkonon mah niate mengkonon kekumpul mengkonon iku niate didokon wajib bayar iki senajan dinggo enggak wajib bayar zakat lamun wis duwe 65 ger jarening kene tapi biasanya 80 gram ya. 80 gram. Ya, wis ngererati mesin kene bek. 65 gram be wis wajib jakati lamun wis oleh 1 tahun. Wis haul ya. Wis haul. Zakatu zuru wasimar utawi kiku zakat pari atawa zakat bebuah wajibu zakatu wajib apa zakat ing atase wong kang milik ya si wong azuru'a ing zuru pari wasimar lan buah-buahan ida balagot tatkala nyampe gya zuru lan simar asyarota ausukin ing 10 ausuk ing 10 ausuk ma'a usyuriha serta kulit-kulite zuru lan simar wawalan utawiya 10 ausuk iku memadani igaya 10 ausuk alpan wami atain ing sewu lan rongat lan rongatus ing sewu lan rongatus ing sewu lan rongatus wasitata kilo lan 60 lan 6 kilo 1606 kilo warubu lan seprapat kilo berarti 1264 kilo wajib pihi lan wajib iga pihi ing dalam iga alpan wami ataini oh berarti pireku berarti hampir setimbang luih rong dacin ya rong setimbang bahasa kene mas setimbang ai setimbang man seton sewu iku seton mi ataini kurang tim rong timbang 64 kilo iku senis
senisob wa yajibu fihi lan wajib fihi ing dalam alpan wa mi'ataini wa sitata kilo ayukhrija aparap yang tangetukakan ya si wong al usyur ing seperpul seperpuluh gampang ikuma langsung dibagi sepuluh be ya langsung dibagi sepuluh sepuluh pusing apa sing seton rong timbang 64 kilo dibagi 10 be langsung konun ya 1000 be bagi 10 oleh 1 sing 264 dibagi 10 konun cesan iku ya ingkanat lamun ana ya usyur tusqa iku ikuden sirami ikuden sirami iga iya usyure lamun ana iga iya i usyur maning lamun ana iga iya panene iya jurune lan simare tusko ikuden sirami ya juru lan iki bila muanatin kelawan orang nana ngenggo biaya orang disirami orang ngenggo tukang siram seiki ma ana ulu iga tukang siram berarti ngenggo biaya nggo biaya ya nggo biaya ora kada-kadan maning iku ya ulu-ulu ku kawasan ngejaluke nggone kawasan kaya preman bae kawasan wa huwa lan utawi ge usyur ami atun wa isyruna kilo iku rongat iku 100 lan 20 kilo wasitatu mi'atin wa khamsi wa isyru giromani atawa 625 gram lamun di kilo 120 kilo jakate konen sing mau ka sing seton 264 kilo ila wanisbul usyri wanisbul usyri lan iku wanisbul usyri lan setengahe per 10 ay wahidun min isyrin nyatane siji saking 20 ya siji saking 20 iku nisbul usyri wa lan utawi iya nisbul usyri situna kilo iku 60 kil wasalasumi atin lan 300 wasna syarolan rolas graman wanisbu giromin lan separo gram insukiat lamun den sirami iga iya juruk lan simar bimu bima'unatin kelawan nganggo biaya bima'unatin kelawan nganggo biaya kelawan nganggo biaya mahiga jakate sejen hari maumat dibagi apa? Dibagi 10 hari nganggo biaya setengah usyur ya setengah nisbul usyri mah sing setengah sing ikuneku diparo maning bagianeku diparo seteng kononku seton umpamane 1000 berarti oli 100 kilo berarti setimbang sing setimbang iku dibagi seteng seket kilo iku sing nganggo biaya ya nganggo biaya perairanane ya nganggo segala-galalah wong kene mah tetep semono bae ya wong kene mah bagus-bagus ya teger-teger seton atuh sing gampang bae oleh seton wis ngebuang 100 kil ilo wa mazada lan barang kang nambah iki ya ma pabih hisabihi mangka kelawan ngitunge iga ma ala hadan nahwi
ingatase iki ukur ukuran nahwi ning kono mah ukuran sama fil jadwal ati kaya barangkang iga kaya barangkang tetap ing dalam jadwal kang bakal teka tuh iga man malaka ning kono ku anakku ya wis tinggal di dalam zakat turu di tijaroh is wallahu a'lam bishawab. Rabbi bangbana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafati minal fitani.